pitung sasi yo dipitung sasi. Mulane sing sekawan sasi diwastani nggen kula ngapati utawi ngupati. Mriki wonten adat ngaten mboten? Sami nggih. Ngapati ngupati niku karena penting ketika bayi jabang bayi wonten kandutan pikantuk kawan sasi utawi 3 wulan sekitar lewih 2 minggu. Ternyata Gusti Allah menika sampun menyempurnakan anggota badane si jabang bayi teng kandutan. Dados tangane pun ketara, lajeng mriksani niki nggih pancen dereng patosa jelas ning sampun kagungan netra kanthi sempurna, lajeng anggota wajah kanthi ketinggalan jelas, lajeng sukune nggih pun ketinggal jelas. Mula kenapa teng kawan sasi menika penting karena kawan sasi jabang bayi teng kandutan wonten inggene Loh Mahfud menika dipun tulislah takdir si calon jabang.